Oke, bosku, kali ini saya ada di Pelembinato. Ya, baru kali ini aku weruh banyu sing posisine ngene iki ya. Iki biasanya kan sing nang Tegal bolo, sing nang Tegal-Tegalan kae lah. Ternyata iku agak kok kene to. Ya iki ternyata banyu iki nang kene iki, gitu. Banyu iki nang kene iki memang dhisik kan aku sering ngontennya kan iki dalan iki rono to. Ternyata sekarang itu sudah tidak bisa. Iki wis angok. Mungkin wingi wis teko daratan. Memang aku suwe ndak kesini bolo. Tak kei spote ya. Loh, nek kowe sesuk mancing ning kene iki, deloken kuwi. Jos kuwi. Iki wah, spot indah banget iki. Iki nggon beranjang-beranjang atau nggon pring-pring rusak apa iki jenenge? Apa bekas karamba rusak ya ora ngerti. Ning sing jelas iki nggone iki ning Tegalan ngene iki ora nganti teko tan kono. Biasane rak tekane tan kono to. Lah iki kowe arep milih spot kene iki jos banget sing jelas. Gitu. Sik nek ngono tak pilih tan jajal ya. Weh. Wis tak mlaku ngetan. Blekok sithik ora apa-apa ora masalah. Iki sing dhisik biasane diliwati anu ki lho, Pit. Liwati pit kene iki jebule iki ya wis megung bolo kok kene iki salong iki. Iki wingi mungkin iki wis anu iki metel iki, Metel banget iki. Pit ora iso liwat kene, sing jelas. Nek arep ngetan kono lha iki banyu teko kono kuwi ya. Ya toh, banyu teko kene iki. Lah timbang kowe nang ngetan-ngetan kono walah kene iki wis penak ora apa wis sahdu banget iki. Nggone adem. Lho. Kowe arep milih nyobok itu kan kono-kono lho iso. Apa arep nyobok nang kene iki? Nggone adem juga. Lho. Milah keh banget. Biasanya tuh kono-kono kae to. Ning wis ora iso iki kecedangan banyu. Kecedangan banyu iki. Dadi Tegal kono ku wis ora iso diliwati. Wah, nek nggo mancing nyobok bolo jos banget iki sing jelas. Jos sahdu. Ngono kuwi. Apa jajal saiki tak mancing nang kene nganggo pelet ya. Nek nganggo pelet ki nek daerah kene iki apa to paling-paling ya mung serinting ku ya. Serinting karo balak endol nek daerah kene iki. Nek lumut ya ketoke lho, wah. Jos banget iki. Tapi nek diidak iki mendelep ora iki. Tidak mendelep ora iki nek kene iki. Neng kene sarang iwak sing jelas iki bolo. Sarang iwak iki jelas ya. Jos banget posisine. Sing jelas nggon beranjang-beranjang rusak lho. Ya toh? Kowe rene nggon iwak tok iki, Lek. Apa nek kowe pinter nyobok. Jasnan iki. Lagi ya toh posisine. Jos banget pokoknya Lek. Sesuk dina Minggu wis ndang gas kerene. Milih spot sing paling jos. Penak banget. Iwak tok. Ya kene iki. Lho, nggon beranjang-beranjang rusak kuwi lho. Kowe nyobok ning kono kuwi wis jos banget. Sing jelas iki nggon iwak kene iki. Nek musim ngene iki, Bos, kuwi ora panas. Nggone adem. Nek kowe arep tingkring wegah nyobok ya kene iki. Kene iki nggone jero wis kene iki. Kuwi genah nggon jero iki. Lho.
Kene iki golek tombro bareng ning kene iki jos. Wah, mantep. Apa njajal mancing kene? Aku ya ta njajal sak jam tapi nek ora mangan cabut ngono ya. Nek ora mangan cabut. Tak njajal kene sik rapopo aku tak sing ngetes. Kira-kira mangan haup ngono. Lanjut nek ora ya. Wah, spotting kring tok kene iki, Bos. Penak banget. Enak banget iki. Loh. Wah. Kena iwak tok iki, Lek. Wah, nggone jos. Pokoke manut dalan sing tak urut mau ya. Manut dalan sing tak urut mau. Wis apa aku tak njajal mancing kene, ya toh? Tak njajal mancing kene tak njikuk walesan ning pit. Saiki nyoba nang mancing nang kene bolo. Nyoba nang kene ya toh. Spotnya tutup kono kuwi. Mong pengen ngerti sebenarnya iwak apa kabeh sing nang kene ngono to. Dadi nek sing karamba, kelur kan ya bludak serinding utawa sebrati lava kuwi karo red devil. Iki jero banget kene iki posisine. Pol nek masalah jero. Nah, gede bolo. Nah. Ternyata iwak sak mene-mene iki lho. Mantep toh. Mantep. Mantep pokoknya, mantep. Foto. Ah. Gede. Pokoknya sak meneh iki dikuki. Nah, iki iwak iki. Lho. Iki jenenge tombro nek iki. Nyangkol kabeh. Lho, tombro nek iki nyangkol kabeh jeble. Lah. Jeble ya nek tombrone suwe-suwe. Untung kena waduke. Lumayan. Plung. Engko suwe-suwe tok akeh engko. Wis saiki tak duduhke hasil akhire ya, Lur. Iki hasil akhire nang kene iki ya to. Iki ya komplit iki. Nila, tombrone tok loro lho iki tombro ya to. Tombro terus rinting, nononge wae gedene sakmene lho nononge. Nononge gede banget lho. Ya to. Nononge babaan. Lah. Iki jane targetku ki anu lho, targetku sebenarnya serinting. Neng gandeng nila karo tombro melu bali yo tak jak yo ra. Dadi nek nonton kontenku kuwi memang ya mung khusus pelet karo cacing, oleh ya mung kaya ngono mau. Nah, manggone nang kene iki sesuk paranono iki. Iki manggone nang kene iki. Lho, kene iki. Iki sing aku mlaku mau pokoke terakhir aku mlaku mau. Lah kene iki manggone. Lah pokoke pelem binatur engko dalan ngetan ki ngetano, etan desa ning sing paling lor aja sing kidul. Etan desa paling lor kuwi ngetano. Lah engko terus wis mentok banyu to. Kuwi sing lor enek watu-watu. Lah iki enek watu-watu ning ngene iki. Aku niki watu-watu ngene iki. Lho dino iki aku dikantesane kucing-kucing iki mau. Iki wis warek iki mau. Lho warek iki mau. Warek kae malah tingkring nang kono kae. Ya to. Wis pokoke kucing-kucing aku anggere mancing iki moro kabeh lho. Iki bali siji iki. Kucinge wah manut-manute pol. Lho manggone kene iki, sing jelas iki. Ngisor-ngisor wet-wet kermes iki. Oke? Wis ngono ae ya, Lur.
Ya sing seneng videoku, sing nonton videoku, sing seneng videoku, muga-muga tak dongake selamat terus, selamat waras, sehat, eh, umur panjang, rezeki akeh, dipermudah urusan dunia dan akhirat nanti gitu. Dan jangan lupa bahagia selalu bersama keluarga. Sing cek duwe Pak Mbok ya pamit cek karo Pak Mbok ngono ya. Oke. Saya kira sampai di sini dulu. Sampai jumpa lagi besok lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.